Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi fadlani ala ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Qaim. Innal hikmata tazidu syarifa syarofan tarfa'ul mamluka hatta yudrika madarikal muluk. La hawla wa la quwwata illa billahil alimil amin. Amma ba'du. Dumateng sedaya Bapak Kiai ingkang kula hormati, sedaya dhateng Bapak-bapak penjabat khusus yang dados pimpinan, sedaya ingkang kula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sedaya ugi ingkang kula hormati, Bapak-bapak sedaya ingkang kula hormati, kula niki mangke nanggé ten tausiah niki mboten kuli mawon niki kula nami namung ngeten iki mawon kula niki mangke badhe maos fadilahipun maos shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Akhraja al-Imam Ahmad wal Hakim wal Bayhaqi al-Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu qala ya Rasulullah afala aj'alu suruh satu ayat fi sholati alaika qala fa in syi'ta fa huwa afdalu. Kola, aki alus selesai ini. Kola, pak insita, pak dua abdul. Kola, biabi antar wa umi, ya Rasulullah. Aki alu dunai, kullada sholat alaika. Kola, idan yakfika Allah amroka, min dunyaka wa akhiratika. Andirin hadirat sedaya ingkang kula hormati, menika sayyidina Umar ngatos matur dhateng Kanjeng Nabi kumature ngeten, ya Rasulullah, kula yen donga saprotolane donga kula menika kula rupakan maos sholawat dhateng jenengan. Punika kados pundi Kanjeng Nabi? Sae napa mboten? Niki pematuripun Sayyidina Umar dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wangsuli Sayyidina Umar matur dateng Kanjeng Nabi pemature ngeten ya Rasulullah kula yen donga sapratamane donga kula menika kula rumpaaken mau selawat dateng panjenengan punika kados pundi Kanjeng Nabi sae punapa mboten. Selanjutnya Kanjeng Nabi Muhammad menika, ya Umar, iku apik nanging tambah ana kang luwih utama iku sampeyan tambahi sapa sak rotone donga. Lajeng Sayyidina Umar matur, oleh ngoten Kanjeng Nabi, donga kula ingkang rong rotone donga menika kula sira rumpangaken mau selamat dhateng jenengan. Dados ingkang rong pratalane donga niku maos dhateng selamat dhateng panjenengan kados pundi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika malih Umar tambahono. Yang ditambahi iku luwih abdul. Lajeng Sayyidina Umar matur malih dateng Kanjeng Nabi menawi mekaten ya Rasulullah donga kula sedaya kula rupakaken mau selawat dateng panjenengan. Kanjeng Nabi selajeng ngendika, he Umar, yang mangkono mongko Gusti Allah nyukupi marang sakabehe perkara ira sangkabe kebutuhan ira padha uga perkara dunya utawa perkara akhirat, kebutuhan dunya utawa kebutuhan akhirat. Niki terakhir dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng sahabat Umar. Dados pramila saking menika kados jenengan ngawontenaken sih jamaah mau sholawat alhamdulillah dirijan ageng sangat fadilahipun. Saklintunipun panjenengan sedaya kagungan jamaah mau sholawat iki ingkang langkung sae setiap hari nipun jenengan gadah wiridan mau sholawat niku ingkang langkung sae. Sholawat nopo pun cuma agam ingkang paling sekedhik waosanipun nggih sholawat sallallahu ala Muhammad iku ingkang paling sekedhik. Itu seorang kira saka mriku sholawat mriku pranipun kathah sanget enten ingkang remen ngajengaken sholawat Maria. Gimana selawat nariyah iku ingkang musuh Syekh Ibrahim kagungan asma kunyah Abi Mawahib, khusus langkah Syekh Ibrahim Abi Mawahib Atasi iku yang si Maroko dusun sedipun panggungi Syekh Ibrahim pengarang sholawat nahiyat iku dusun ipun namiripun Tanzeh sehingga cara wali sekolah ipun misbatakan unipun atanzi iku Tanzi. Dan ini enten sing remen mau sholawat nahiyat sehingga kampung ipun sholawat ipun wastani sholawat nahiyat ranteng kampung ipun sholawat nahiyat iku nek ipun wawas gampil Gusti Allah paling hasil dateng cita-cita kita sedaya sehingga kaya dene cepete geni ngobong kayu kang garing ing dalam cepete obong nisbate tujuan cepet hasilipun itu ngoten. Nah sholawat nariyah iki gadah nami sholawat tafrijiyah enten sing ngoten. Dan kang kutip pun malih sholawat Qurtubiyah
anani sholawat Nahdia diarani sholawat Qurtubiyah, Rambang Imam Qurtubi niku ngaji kedeng sholawat Nahdia, sehingga tiang daerah niku Mas Tani niku sholawat kagunganipun Imam Qurtubi. Orang bapak-bapak ibu-ibu sedaya yang kalau hormati, khususan para ibu-ibu langkung saya, jenengan boten ninggalaken mau sholawat. Senajan jenengan sakniki tasih nom, tasih nom ngajikaken mau sholawat saya sakit. Kados crita nipun Syekh Sulaiman ingang Singapura niku jenenge ingang ngarang kitab Dalailul Khairat niku lho. Yang baik pun oleh sinaran kitab Dalailul Khairat nyusun kitab dipunwastani Dalailul Khairat ini asal tak nganun yang baik pun itu diinjak oleh yang istri yang baik pun mokdal sinoko yubur padus toyo dan abdeng apa itu dan ororo wawen kok anggih toyo sehingga namun sumur mabon runtuhikun goten wonten timbulipun boten wonten. Lah terus ten sandingipun sikil, tapi sumur enten. Ten sandingipun sumur iku wonten si gunung rada cilik gumuk wonten. Ten mriku wonten lare estri, lare waja putri tasinan. Lajeng kampung wontenipun si Syekh Sulaiman niku tuna tiyo. Terus lare estri niku sing enten. Panjenengan kok tingak tiyo kados napa? Anu yo. Pulau Niki ajengin sholat datang lepadus tuyo Niki enten sumur tapi buatan enten tinggo nipun terus lari astiniku mandap dan saling sumur pak jenengan itu wong lanang ya sebabnya wong lanang itu singapi gue keistimewaan pak jenengan wong lanang orang gue keistimewaan dimenyak ngaten oh budi saat ini si sumure kurang-kurangnya longgah ini banyu ini subur di hidup ini langsung banyu nunggah banyu langsung nunggah kosong banyu nunggah terus Sulaiman itu kasih muduk bagiannya muduk tampak nuk jangan kok gadah keistimewaan toyok ini wiritannya nopo dulu jawab karena nopo ini jawaban cepat dibuat kenapa kurang itu kan pot-pot yang dalam mulai mojo sholat sholawat padahal lari tasik amir tasik mojo putri ini dan dengan tasik neng-neng muda ulama akan ngajikan mojo sholat tadi pasti mungkin-mungkin tinggal pun lari hasil cita-cita ini pun amin hebat amin pokok dapat-dapat ibu-ibu sodo yang kan Allah hormati dan ini nanti yang kan tanggap mojo sholawat itu berusaha subyek kalau subyek itu sehingga sakit gusti walaupun nyambut gami mempeng nah orang itu sakit subyek ya buatan buatan si sakit dan ini menurut Fadwila ini bab urusan urusan nyambut gami ini bab mau sholawat ini dan hubungan itu urusan si Risti niku dalane pun wonten roni kali. Asbabul arza dzahiratun wa khafiyatun. Dalan-dalan masuk ipun rezeki dhateng manungsa niku wonten roni kali. Ana sing ketinggalan mripat, ana sing ora ketinggalan mripat antara lain ingkang boten ketinggalan kados dene maos selamat. Niki keterangan ini pun wafiri wajatin man sholat alaiya fil yaumi mi'atan marratin ini keren annahu qol man aksara sholat alaiya annahu Allah ta'ala ghinan lafak robat dahu cinten tiang ini pun ngatah-ngatah akan mau sholawat mongko Gusti Allah paling sugih kanthi sugih ingkang boten-boten fakiripun. Masya Allah. Muga-muga kangge kula lan
panjenengan sedaya kathah angsalipun maos sholat sholawat. Para bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati. Kidhahipun Imam Suyuti ngaten. Qala al-Imam Suyuti, inna hadhihi ahadits shahihatun wa inna kasrata sholati an-nabi yukassiru al-azab. Mau sholawat dateng kanjeng Nabi iki ngatakaken rizki wal barokat lan ngatakaken barokat wa taqdil hawaija lan wonten ing niku saged gampil katakanan hajatipun. Dan iki kula lan panjenengan sedaya mboten silepas saking urusan hajat. Kados upamanipun kula jenengan gadah uga putri sing wis wayahe golek jodho kok kuwangel mentok. Disuwi jenengan maca selawat. Tuhan ketiri dengan terus sholawat ini dan caranya pun mau sholawat cintata yang saya ingin membuatnya sepuluh sholawat dan teman sholawat dan teman ini pun matang terus ini pun datang Allah ini si mau terus sholawat ini lari putri ini pun dianggap ini pun ingat dari Allah pulau ini pun ingat dengan kepandihakan judul Allah ingat saya terus ditutup selawat sallallahu alaihi Muhammad memiliki ngoten niku bahwa sinten niku sing gadah hajat ingkang ageng arti bangun si masjid tapi kenyataan niku kerapatan duwe apa-apa terus pundi mau selawat mawon sallallahu alaihi Muhammad setiap hari 15.000 tapi ini bisa dibuat jamaah sakit itu dalam jamaah yang kata sakit ini saja itu alasan saja membuatkan konco-konco di mausnya enggak mawar 15.000 setiap malam saat waktu sore bukan lebih membutuhkan waktu 2 jam setengah sampai 3 jam itu 15.000 sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam istighna mumadad iku sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam dan iki iku sing ora yang luwa amma bilik mati robi kata hati kula niki ngajikaken mau selawat sallallahu alaihi wa sallam mulai kurang lebih umur 10 tahun wis umur 10 tahun kula tasih biasane pun ngarep pada suka dan bersih makan isi wadus nindor itu kualitnya ngarep pada suka pada selambanan tapi kalau buat isi anu mau sholawat sholallahu ala Muhammad rumien setindan sekali namun kaping sedoso terus akhiripun kalau masuk datang pondok umur 13 tahun kalau wawas ping setunggal ewu sehari semalam pun ngantos sak meniko terus rambil saking meniko orang bapak-bapak ibu-ibu sedeng tengkap lo hormati jenengan kudu bangga jenengan yang pengsolawati kudu bangga maka kudu bangga waktu itu dan dunia yang paling sinar dan usai nanti kata mau solawati pun nanti ini sendiri pun paling akan saking Allah dan kita sudah dunia ini 30% ganjaran kita akhirnya 70% dan itu mau sholawat mungkin-mungkin studio kalian Allah dikersahakan terus gunungan pun tiang ingin remen datang kancing Nabi Muhammad sholawatan ini wassalamu'alaikum orang dapat-dapat ibu studio yang Allah hormati pengatur saking kalau sahpun sahih laris kata mungkin-mungkin Allah paling tambah-tambah berkesanian dari kita dunia waktu pro ibarokatil fatihah amin billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash-shiratal mustaqim
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammadin sholatan tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qawmana wa tukhlisuna biha ulubana wa tulhimuna biha ulumana wa tukrimuna biha bisa'adati wal karomati maha birriyatina wa tukfiru biha amwalana wa ashabana wa kalani dana wa askarana wa khabiyatana wa tarzukuna Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa sholli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razzaqta wa amata wa ahyaita ila yaumin tuhsyaru fi dhil khulai wa jina'in walhamdulillahi rabbil alamin. Pengatur saking kantor kata hingga kira sesuai dengan keadaan nur mengatakan seakun-akun itu. Terakhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.